Bono sakandani ya. Aku lho pe masak sore iki. Lah nggih kepenjangan menir bayi tapi mendung iki sehop ben bedhe. Haurade haurade stopirlah. Aku pe masak oseng-oseng pindang pinggol bolo-bolo sak sudoi ya. Uripku yo ngene iki telo modho saking telone ngantek reset mikir waras. Ngapunten kang kathah nek ngono. Aduh ya. Iki pindangku pinggol guys. Loro sak besek isi teluas nih guys tukuku berhubung ini wetengku kemerucut takbiran ke Idul Adha Idul Fitri ngono kae tak goreng sitok tanggo sambel bawang akhirnya yo wartar ngono iki melandingan nih guys selam toro utawa pete Cina ning daerah Jonegoro nggonku jenenge melandingan telo iki tomate loro tomatku mburi omahku wis cukup setengah mati mengkel lho wis meneng ajeng pikinggon senengane ngene iki lho bro sak dus dene terus lombok jempret aku ora tau lombok tampar aku seneng pedes sak sude iki bukane kok sak wae lho lombok wingi niki lho guys lho kan pedes pol ki lombok jempret lombok setan tapi aku ning ngarani lombok srit kita sambil ngocek brambang guys kan goseng-goseng pindang sing pedes ngono ngirisi ungkul-ungkul ngene karo lho seteke nggo lalap yang niki guys urip uripanmu telo medhuk piye samian dina iki kabare sehat-sehat wae tak dengak-dengak ya guys sampean kabeh kabare sehat walafiat mbok sing seneng aku karo gak seneng aku mbok sing seneng karo gak keduga mbek aku pokoke dongaku cuma siji kanggo sampean kabeh tak dengak-dengak muga-muga panjang umur seged warasan rezeki lancar berkah barokah nek sing tau nyenyak-nyenyak aku ngendo aku mbok ya tulung to aku diwara-wara sing sempurna kaya samian lho fisikku modelane aku tutur kataku sopan santunku ngono lho sing gak seneng mbek aku ngono kuwi lah nek sing seneng karo apa adanya aku muga-muga sampean kabeh no tambah apik ayo seduluran mbek aku ya selawase muga-muga rezekine awake dhewe turah-turah melimpah sampai tuwek kena nggo celengan syukur-syukur iset budal nek Mekah amin iki bawangku tak ojeki neh guys lha piye bumenenge lombok brambang bawang kan laos sithik godhong jeruk ngono lho bye bye assalamualaikum buat semuanya sarang heo suci rahayu.